terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume menungso urip sesandingan. Gusti lewat temanku iki ndedonga muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati. Nganggur bareng Mas Saka Kempol. Sikat. Asik Mas Saka. Panjenengan pengangguran durung ono penghasilan isuk turu sore ngopi wengi mendolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido moro terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume manungsa urip sesandingan. Gusti lewat tembangku iki tetunggo muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati. Muga-muga sing do nonton sing do ngrungokne do oleh gawean sing gak Amin. Ayo pancene mung pengangguran durung ono penghasilan esok turu sore ngopi wengi dolan Sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wedine yen dipaido mara tuwa terus arep nganti kapan aku urip dhewean umume menungso urip sesandingan. Gusti lewat temanku iki ndedonga muga oleh sing kemati. Janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati. Gusti lewat temanku iki ndedonga muga oleh sing kematian. Janji bakal tak tresnani tak jaga selawase tekane mati. Tak jaga selawase tekane mati. Matur suwun, terima kasih Mas Saka. Luar biasa. Rama itu sapa wong sing ora kangen adoh bojo pengen turu angel mereng. Rama itu sapa wong sing ora trenyo ora kep
Betul sawetara pengen warung percaya aku kuat no hatimu cahayu antenono Mas Du tekaku layangkan ayo tiga Mas Raka kaya jarine Mas Deni saiki Mas Raka wis gede wis wayahe nglanjutke perjuangane ayah ya ayo ayo sikat masakan layangmu tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu atrenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes selo ning pipiku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggal bali kepiye maneh mergo kahananku cah ayu antenono tekaku asik ayo yo spesial buat sobat ambiar begitu kangen masakan bojo pengen turu angel maran ramai itu sopong sing ora trenyo ra kepethuk sawetara pengen weruh percaya aku kuat no hatimu cahayu antenono tekaku umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali piye maneh mergo kahananku cahayu antenono tekaku bojo pengen turu angel marah asese angel merem tenan ayo masakan ora
aku percaya aku kuat no hatimu Cahayu anteno no tekamu. Matur suwun, terima kasih Mas Saka, luar biasa. Sopo sing kuat yen mau dadi ladang curhat, hari-hari rasane kecewa berat. Sopo wong sing ora mangkel rasane koyo diserto, siramu met atine kecewa dobel. Sepenuh hati sepule mong baleni kisinan terulang lagi. Bola bali nggo dolanan, bola bali wis kapusan, janji manis nalika awal pacaran. Dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalami, kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah nek Gusti. Terulang lagi. Bola bali nggo dolanan, bola bali wis kapusan, janji manis nalika awal pacaran. Dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalami, kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah ning Gusti. Bola bali nggo dolanan, bola bali wis kapusan, janji manis nalika awal pacaran. Dadi padha tak lakoni, dadi payung kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah ning Gusti. Kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah ning Gusti. Tahun-tahunan aku wis ngancani sliramu, wis kadung kenal karo bapak ibu, wis kepacut nyaman ro sliramu. Apa kowe ra ngerti? Apa
orang rumangsani yen wis kedaten kaya saiki kudu piye aku bingung ngadepi Tiwas tak gondeli tenanan sayangku wis orang kurang-kurang jebol mong dadi pelampiasan Tiwas tak banggane tak pamer-pamerke jebule aku mong dadi badute tahunan aku wis ngancani sliramu wis kadung kenal karo bapak ibu wis kepacut nyaman rut sliramu kowe ra ngerti apa ora rumangsani yen wis kedaten kaya saiki kudu piye aku bingung ngadepi Tiwas tak gondeli tenanan sayangku wis orang kurang-kurang jebol mong dadi pelampiasan Tiwas tak banggane tak pamer-pamerke jebule aku mong dadi badute Tiwas